Karo kancane yo wis jam 2 rainya mau nganggo BT ki apa bintang tamu yo minangkani pamundutan warga ing Karanganyar kene saiki mingkari pamundutan ora umpamane kudu klasik yo oke nganggo bintang tamu yo siap upama dikesake garap yo toto-toto latihan lah yo ning rasa-rasane pancen pengen nganggo bintang tamu sebab ngaso bathukmu kuwi ngaso kene bladegan kuwi aja tau bladeg nipai pirang-pirang sasi ngaso dengur mlatet kuwi ora oh iya ya pembelajar kan bladeg kok prei kaya kok gitu kowe wis ana ronggon diundur karo digagalke sasi apa sasi sawal wingi sebabe danake ora medhun nah sebabnya aku ambo aku yo rada aku ngomong kok tidak kleru lah iya
Ya wis anane ra diterima. Sing jenenge wong wis sadurung nglakoni kok ya nek. Heeh. Rejeki ki ana sing ngatur. Lah iya. Ya pancen kudu ngono ya dilakoni lah iya. Wis nang omah. Heeh. Ilmu pitik. Heeh. Gawe kegiatan lah iya. Muanu pamukot telek ngono lah. Pamukot telek kepiye iki ora. Iki pentas perdana. Heeh. Sasi poso sawal dul kaidah. Pentas pertama iki. Kamu yang ngrasake kan iku samane iki. Ngurantos rek. Heeh. Sebab kaya wis kanan prei ke anak do njaluk iki njaluk iki njaluk iki. Sing sekolah njaluk laptop. Sing isih SMA mendino ning duwe. Lah sing jenenge wong tuwa iki ana baribasan anak polah bawa keprada iya nek karo anak wis nyoh lho wis aku tak ora duwe apa-apa nyoh. Ngono ya kok iya lah sing jenenge wong tuwa kuwi tanggung jawab karo anak. Lah ya kudu ngono kok nek ora tanggung jawab kuwi dosa. Mulane kuwi wani berbuat kudu wani tanggung jawab. Jagung bakarane wani tanggung jawab, wani minggate. Minggat kepiye. Aku cengeng wis kanan. Udan bae kesing cileki nangis wae. Terus omah ora ana apa-apa. Gula entek, kopi entek, teh entek. Beras ning salah karo mangan apa iki. Nek wong tuwa ngono betah ngempet kowe asing bocah nangis wae ngono gula Jawa secuwil. Wis maksa tak mut. Anu gawe legi-legi. Sanang nangis bojoku sewot wae ana wong lanang tanggung jawab ora ngaini wong wedok ngono kuwi keronto-ronto atiku rek. Wis ning sopa sopi wae. Ya karang zamane ngono aku ya ora apa-apa. Wis ora duwe apa-apa bojo prengat-prengut. Ora tau diladeni lho ora ana apa-apa. Anak dibuk nyoh dimomot ora kowe. Kuwi mono gula secuwil terus takut. Go gawe ibune. Terus aku nembang dandang gula. Lah kok mingkong angmul gula. Ngomong gula iki. Ya sing jenenge wong iki cakra nanglingan ibarat udo kadang nang dhuwur kadang nang isor. Iki awake dhewe dadi nang isor. Monggo ndene tugel. Wis nang isor terus pokoke. Wis ana rombongan kaya ora ngerti cilik karo wong tuwa. Ora liyan kowe tang omah ya ora ngerti yo miliki. Yo gergeran nang kowe tang omah ya ora miliki. Ya ketemu ora miliki aku kowe. Ngapain iki omah tamu kuwi aku ya. Nek ora gablek ora ono sing nyeraki rek ya. Wis arep nyambut gawe apa nyambut gawe pisane rudal. Wis malah tombok lah iya. Ya wis ora apa-apa gawe saku lah iya. Aku ya ora apa-apa kok. Kowe mono iso melu festival. Aku aja. Ngambok melu apa piye? Dadak yo aku. Ngecer-ngecer apa piye?
Aku wis tau ngecer ning ngecer kebablas. Dumpo meneh. Ayo nglatih-latih dalan kok piye? Kon ngantemi tak antemi yo. Dilatih angane raja majana. Diulang malah genti mulang. Dulu tenan. Nurut apa ngaji ya wis ate. Akhire mangkring-mangkring nyuwun karo sing kuwasa Duh Gusti. Paling ono rezeki sing halal barokah aku ya ngono. Lah kira-kira piye? Nek rezekimu ki apa jenenge kuwi nyuwun halal tur barokah ki kira-kira sing kuwasa menehi ora. Angel. Aku kan golek sing haram bae mau piye. Haram-haram iki ora. Sing jeneng rezeki ana sing ngatur kok. Sing kuwasa pasrah sing kuwasa lek dimenangi nyuwun karo Gusti karo bondo mati. Ah iya. Upama di kanan kaya ngene wis dimat-mati ora ming awake dhewe nyatane ya lonto tekan endi-endi. Kanane ngadiake. Mbuh iki kepiye iki? Aku jane arep ngomong ning Gunawan niku ndak kleru monggo ki diresane kiai akeh. Wis saiki ning saderma nglakoni ya wis diterima-terimake nyambut gawe sing tertib nyambut gawe wis ngasah ngarapi pejabat wis ngasah ngarapi karo sapa wae mangko ndak nganti kleru kurang bejane kowe padha dihujat karo para netizen-netizen. Aku ngarapi sinden bae kok. Sing ora resiko sapa apa sing Pokoke los pokoke kae lah ya. Yo ki ngatoke Jineman Sarkara. Jian ngatoke Jineman Sarkara. Wis arep mudik iki. Oh. Pulang kampung nang Sumatera iki. Wah, cetha laris iki. Sing nylentem ki penembang bisa laris iki. Lah ya. Ngrasaki surat terus bali nang Sumatera. Mikling murah naik. Mantep gendera. Gendera penantang perang. Penantang perang iki. Jadi esuk kaya iso melu awake dhewe. Izin dulu. Izin dulu lho. Sing diulu apane? Ayo isine mau. Diulu nganti kaya apa wae diulu. Iki diusul karo Mas Agus. Berkahi. Ora menyang apa? Ora di anu dikon. Apine ora kon. Oh, cukong cil ora kon. Mudah mah nambah-nambah anggaran. Nah iya. Wong biasane iki iso ora awake dhewe ngono lho. Wong nyatane rebapane yo apik. Lebak karo nyambi pira swara lha piye iku jenenge tanggung jawab. Ngramati swasana, ngregeni swasana ya ngono kuwi. Kok mencuru pati. Turu. Saya wis ora kok. Panglen iki syukur. Mas Agus tekan kene matur nuwun. Wis ngadan nyuwun sewu Caca Mitra niku wah pinggih draken. Duwe drakonan nyatane ya iso WhatsApp-an. Iso Facebook-an. Iso TikTok-an. Iso nonton film porno bareng. Memang kan kepiye iki aneh wae ora. Monggo jane pirang-pirang nek. Oh. Kalau doyan kamu sih lalik kae apa lagi.
Diblak-blak. Ayo, Jineman Sarkara. Aku ki gumun Mas Agus. Ngajak. Nyuwun sewu ora apa-apa kok sembuka. Wi. Doi kok. Seneng wae. Ayo, Mak. Sing jajake ya kok, Mbok. Sing sregep sinau. Wong tuane ya ndukung. Ya gelem ngragati sanjan kali golek raket ya didiwangi njunggir jempale tenan nek anake dadi kaya ngono kuwi wah bombong rasane. Sak gunung anakan nggone mongkok atine. Pancen bener daya. Bener. Surya ayu warane apik. Gurung niku gurung. Aja sik. Tangkes satu susu. Aku jane duwe jago Guntara kae.
Nek gelem iso nulake train seniman sing sejati. Hanya tadi wong kaya menolak ngono. Sebabnya apa? Wis ngerti gune iki kaya apa. Ya kudune bermantik. Wong nyatane kancane duwe anak di bojo ditanggung jawabe. Urip keluarga, wong nyatane ya apa-apa iso natahape nek agi gelem. Nek agi ra gelem kok diserat gajah edan rasa kaminyang ora. Natah ayu yo iso. Mayang yo apik, nabuh yo apik. Dadi guru dalam anak dalam remaja yo apik. Kelakuane yo apik. Saya yang mendem apik meneh. Menjani sapa-sapa menjani sapa-sapa. Apa kuwi kok dosane diwejan? Apa kok guru besar diwejan karo guru? Apa ya Bapak? Mbok ngono kuwi di anu kok di sudo. Kowe nek ora mambungi aku wagi pedhot gayeng. Belakang tak lebuni kamar ke tak lebunya pembeli Mariati aku ya kono ketemu ya ketemu oh bocah kaya ngono aja sok mabuk kok luwe-luwe saiki iki sing jeneng penjajah ora wani secara fisik aduan sing dirusak budaya, sing dirusak bocah nom-noman. Nganggo apa nganggo narkoba. Monggo nganti kenal narkoba, njur nganti kecanduan. Iki niki wis pedhot sarape, iso mikir, wis bakal iso gawe cita-cita. Ngono ya rek ngayu. Ngrusak raga tur kuwi ana pasale. Lho ngene kok, aku ya murung ngene. Kuwi ben bocah bodho yo ora iso gawe cita-cita. Njur negara iki gampang ngatrobos marang dalu beksi, mergo pancen bocah-bocahane sing padha sekolah budi marang kepinteran do dirusak nganggo cara kaya ngono kuwi. Ya muga-muga wae Bapak kepolisian sing ana sandhen kene tansah tertib. Aja nganti warga ing sandhen warga ing Karanganyar kene sing padha kecanduan karo narkoba. Engko nganti dadi bocah sing bodho, dadi bocah sing goblok. Pancen bener. Kareng kabeh iki nek sawu kok nek. Sawunge bocah sing temen ya teman. Kan bocah sing ngono kuwi ya ngono kuwi. Kabeh iki nek sawu. Ning nek iso yo ngati-ati yo nganti koyo ngono iki kok. Gandheni sing apik ayo. Ayo iki ngaturke langgam rengu slendro yo prasini. Wah iki. Ayo. Gue ora tau ketemu Mbak Yu kowe. Aku teko-teko terus salaman terus. Iki sepi, sinakon sapa aku. Ora ono apa mandake sepi aku. Sepi ya luwih ra yo luwih aku ya. Teko ngomong sepi. Sinakon apa aku. Arepane profesi ya. Profesi apa yo? Tukang becet nanti. Mau wonten sing mundhut jineman ganti dene to. Oh iya.
bakone sing njaba. Marah-marahi aku. Rasa marahi aku lho ndak aku ndelok-ndelok. Glodok letir. Apa ngonamu bakone sing njaba kok marah-marahi. Ngono bakone sak kerok kene. Padha ndek. Ngono nek karo-karoan bentuke. Sing juwek. Jiji lho. Ape dilabur ae. Bareng ndobo iki. Dilabur kan delmo-delmo kan iki. Ayo. Menika panyunan saking Pak sapa ya Pak Kanan. Napa mboten ngakoni? Saking kanca-kanca ngiri iki yo. Nggih. Pak Putih Kutoro Pak Karman Mas. Rombongan. Kinupita kangku Terus mano empret prit prit paten suwit-wit calurutan
Preman tenan nek kowe jenenge. Larang yo duwe ah iya. Oke, jak dulur yo dulur tenan. Aku nek iki dulur iki sak medhap ya niku. Lah tenang to aku. Ojo to lalai. Terus yo. Paten sumet Mimpinan RT iso anake pagelaran kaya ngene iki. Ngono yo rek nek. Bisa sanjagake kono-kono wis cukup sadaya iso nganake pagelaran. Ya pancen nyate iki apik nguri-uri budaya, memetri karo budaya. Apa dianake setahun pisan ta iki. Karena aku biyen mayan pertama kali lomba nyanyi Manggaran Anyar ini. Oh. Pertama kali ya. Zaman Jengas Tobuko Suwargi Mbah Sutris. Ngono yo rek. Ya ora karo genong darane. Tomar duit ayo. Ya wis. Saiki minta saya intan karo kotak kuwi menyang kuwi ora minggu
konser wae. Ora kok konser iki to, Kok. Akeh iki nyinden yo dadi kenale konser. Oh. Live konser. Takone yo cana pe Pak. Lah itu aku yo. Cah gaul Pak. Heeh, wis